Salah salah. Las. Jiwa kedekut tua klik kok beda di balapan akan jadi balapan mulai dewe salah ayo dong ayo dong sing duwe wates sing kono rokok ayo adalah
Ayo Mas masuk. Ayo mundur.
Saya tidak roh. Seharusnya kamu pindah ke sini dong, jangan ke depan. Saya kan ketutupan topeng. Jadi tidak roh di belakang saya. Nggak tahu kalau ada terok. Ada anu plang. Nah, yang salah siapa? Plangnya. Lagi pasangnya wis demben lah, dhewe lagi teko. Berarti sing salah sapa? Ya Dewi. Nerang lucu. Ya. Ora umum. Umumnya apa lo? Ora umum. Umum. Domeng ora umum kok. Umum. Iya. Alah baru oleh duit oleh duit ke umum toh. Oh iya. 1.000 1.000 Kak, saking bapak sinten Dek wau? Tekan ono. Pak Negro. Juragan iki. Oh, juragan pelem. Juragan pelem. Ngomong jalukmu piye? Aku nurutane. Aku ora masalah. Juang Pilih. Penting bosok. Sing usaha kene sing oleh duit kono bosok. ya sabar ngomong. Aku ora masalah. Yen tok kumpul balik dhewe. Aku sing penting sawerane. Wong kok iso. Matur suwun Bapak Juragan Pelem. Bapak Negro. Bapak Negro tanggane Papua. Heeh. Iki lah sing Oh, jalan piye? ngomong Jalan jalan piye? piye? 50.000 ini. Kok kan ngomong 100 Weh, piye? tuan rumah karyane. Ojo tuan rumah wis entek duwite nanggapi ki sakmene bane. Lah iya. Ojo dipalang. Aku ora sampe anu ganungan tok. Jenengan. Jenengan. Mahnya aku tak salah. Berarti sing gaene ning Susana karo Yosika ke yo iki. Aja ngono wae. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu para sedulur reok Harimau Tenggara. Kalianipun masyarakat endi Pak Kendos? Anu Tugu. Tugu Melarak. Tugu Melarak. Dan sekitarnya. Yang saya hormati pemuda keluarga gadah damel Bapak Temir. Tak toyo luwe kok. Bapak Sus Kampling. Sus kaplek gudhenmu mlethek iki. Pikir ruwet Pak Doyo nih. Pandoyo. Lha kok Kampir kok tempir. Bapak Kampir. sing bener sapa? Oh alah, Sopo? kapir. Bapak Kampir. Nggih, sama-sama iki nggih anggota reok Harimau Tenggara. Alhamdulillah. Dadi migunani nek reok kuwi kanggo sayuk rukun. Betul. Contone wong duwe gawe sitok ya disengkuyung. Kuyung. Duwe gawe kono ya disengkuyung. Disengkuyung. Kabeh sarana kempul mergo kuwi paseduluran. Betul. Gotong royong nyambut gawe. Nyambut gawe. Ah. Kaya judul lagu ora Aduh, Banten. Wes kok. Sandang kena telake. Ya, Wes tuh bentak gantung cetok tung tak tung. aku enak lho wis. Heh? Wis menak polok. Ya menak ae wong mendem ditabuhi ini ngomong ya. Nggih, Bapak Kamir sakmenika ndhapaken Pak Sus.
Wis penakan lho Pak Sus ngene lho, ora usah marmir-marmir. Lah piye? Biasane gigisan saiki duwe gawe. Bapak Sus nika ndhawuhaken yoganipun ingkang paringan asma malah mir gawe banner emoh to mir. Kalian asma filter. Sing Bojonipun kretek. nggih. Nggih sak nika undanipun warung kopi. Rasa jambu. Bojone ra Banter emoh lho. Anakmu sapa jenenge ruwet lho iki. Lah ya wis genah lho kuwi. Mosok sing ngatur. Nggih. Asmane takok wong wedok biasane ngerti. Ingkang jaler sinten? Mas Arda. Ingkang Mas Arda. Esti Mbak Puji. Nggih. Terus apa? Teko neh kleru sob. Wong pawon aja ruwet lho. Ingkang Esti sinten? Mbak Puji. Kuwi. Kuwi lho. Nggih. Kagem temanten kekalih Mas Arda. Apike yo gampangane ndongake. Kagem temanten kekalih mugi-mugi dadosa temanten mawaddah warahmah. Betul. Tentunya untuk satu pernikahan, satu untuk selamanya, untuk dunia akhirat. Allahumma Amin. Mugi yo ing sabibaripun acara sak menika mengke enggal diparingi momongan. Amin. Rezeki kang barokah. Amin. Syukur-syukur mengke Pak Sus bibar tanggap riok niki tahun ngarep saged munggah teng Mekah. Amin. Allahumma amin. Amin. Nek mari mentune. Kowe roh ora? Napa? Bapak Sus ke sing ndi roh ora? Lah iki lho Bapak, iki lho, Bos. Dadak kon ngadeg. Hah? Kon ngadeg. Ngadak. Gua pengen roh aku Pak Sus ke ndi. Aja to terus. Ora apa-apa. Entah. Tang deh. Dak tong. Rapat cok. Sebut. Gotong royong nyambut gawe tansah lewung atiku ngayoyong salat saya nambahe wanita Apa? jujur Jan, oh, luar biasa Bapak Luar Sus. biasa. Jan, kaya repot-repot ya Pak Sus ke. nggih matur suwun Pak Sus nggih aku jane ngene iki isin Isin ora kepenak ya. ora penak nyaweng Lah iya. medyo nado bensin apa arep diuyui dempene mati ning dalan gak mendem ya ayo Ayo. kota-kota iki diodok Oh iya lho. nyuwun sewu Sewu, jenenge juragan pelem. juragan pelem nggih minggir ganungane kersane duwe wale Kan nggih. nemen Nggih, jenengan urusi obroke riyen. bro Wah, pelem kok. tinggal mundem ae Oh. Kalau lalu, terus siap. Ayo ker, tutono, tapi sono lu ker.
Monggo Mas Agus. Oh,
Juragan Pelem sampun ngawer jatilane. Lah kok begegek lagi Lah kok begegek. Lah iki Masa sik kurang iki. Aduh. Kurang ketoke iki. iya. Nek pisan kurang marem njaluk pindho-pindho. Nggih, Bapak Ibu, ngapunten niki mergi wedalipun sampun dalu. Napa wong pawon ditekon. Lah aku kok digoreng. Ibu-ibu niki ganonganipun sampun nggih. Dereng. Malih. Kirang. Lha awakmu ki urun ora iki? Yo ora apa-apa wong request lho. Wong tombone saya dheke wis bar 3 dino. Rewang goreng Ijoli hiburan iki. hiburan ijole. Oke. Lanjut nggih. Lanjut nggih. Sampai jam pinten? 3 subuh. Nangga apa dhewe aku. Kok subuh iki medal-medal.
Rian vs Satrio. Daripada sirai ngeluh sakit kita sakit rindu yen gua kira iso yen awan aku ya makan abar kotan sakelingan sakno lewat yo telkoen betul kandang ayo tak tunggu Moralio sliraku reno wangi dadi ipenku wani sumpah ojo jalukmu cak ayu ojo guyaku ngentek ke sawah ngentek ini apa wah? Wah, ngentek sawah wah. Gatilane cilik ora kroso. Ora kroso. Lah wae cilik kok juga nemu kena angin tok lewat rene, lewat rene. Joget, Lah ora nyelok lho teko anu niki wau bibar nyicil ta. Nggih. Oh nyicil. Masalah ya lagi metu ya ini. Mantene ngelilir kok. Nggih. Lagi bar nyicil Sate poni sop manten anyar jujur. Bar nyicil to Mas. Nggih. nyicil kuping. Nggih, kalian Mas Arda nggih. Mas Arda. Nggih, wilujeng dalu Mas Arda. Arda. Jenengan yogane Pak Sun. Pak Sus. Pak Sus. Leres. Jenengan nggih anu. Oh, engko sik kok ora sampe kasang to Mas.
Lah Mas iki Enak ini iki. wis ora kepenak lho, ora kemang ae. Ora salaman langsung malu ngono. Lah aku yo isin lho, Sob. Lah ya, Dek, aku yo sini niki. Matur suwun Mas Arda. Ada matur suwun. Nekane nyicil neh ya, Mas. Pak Tus, Dalam wis dibungoki jam 11. jam 11. Ora sadar dipiro tak tukine. Wah, bakul pelem, Bos. Aku Oke. mikir piye? kuwi dagangane dhewe apa setor. Sesuk lah bos, ana setor. Nggih, Bapak Ibu niki mergi wedalipun dibagi. Khususipun rencang pembarong kata niki dibagi mugi-mugi kanthi lantaran sedaya sampun lempak tumriki dadosa jampi sayang jenengan sedaya. Amin. Pinaringan rezeki lancar. Amin. Adem ayam tentrem. Amin. Sedaya selamat donya selamat akhirat. Allahumma. Amin. Nggih, cekap semanten saking kula Mas Yusuf. Kula Mas Agus Kentus. Nggih, cekap semanten. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.